Kowe bapak kok luwak kepiye iki. Ah. Lote. Tole, ralote. Tole. Ledo. Kowe iki ora kena ngetok, setan. Iki bandaraku nopo paman 12 taun senaunmu petane iki kurang sithik meneh rampung kanggo nopo paman. Kae bandaraku kedhi urahan nolo nimbali marang kowe kabeh. Oh. Ndoro kedhi urahan nolo, Pak. Kalau lenggah ngono ngadani ngono ijek, mongko kadane padha kumpul ana ing Pandan Wangi. Mongko bakal susul ana ngasane para kadang-kadang. Ngono to, Pak. Nolo gareng dalem tonton nggih Pak Petro, Don. Tonton nggih Pak. Bagong ana Pak. Bandaramu di Caketi. Nggih Pak, ayo padha makan. Sing cepet nggone mlaku. Nggih Pak, nggih Pak.
ana wasa tumurning jurang terbis kang gawe brandil peprondotan kasaribat branjalin cacing wauta sang ngapeke gumargut sanosaya sangkut yakti tatane tong brenggoboyo brenggoboyo jroning wanagri pranata satriya trah Witra Radya kandhek ana madaning wono Kedhi Pranala harane abdi ing negara Wirata ing Kraton Wirata kadharaken para punakawan Kiwara gawe mabetok sumawana bagus. Angaya malas tindai rono madaning kono. Kandhek ana ing jendel catur, dalan catur papat ana dalan ngumpros kawat. Katiping sami rono ingkang langkungake. Pedoting sami rono kocapuk. Gruduking Wadyabala. Sami ratun Trigarta. Pating glidrah, pating glajit mangrik sungging hawa-hawa. Sinengkang wale sandang malaikat Butewa simbar jojo Hang walang wendis nyokengsir wendis gangsir Srugal wusnyo binatut
sang Sukadoen manter tejane sak sodolanan ngerti kuwi Radiwa ngijlantah sawise tampar peki jebul menungso lumrah nanging gumun banget lah kok mau tejul mongko bagus iki waktu bulan wedyan golong ke gumun ana menungso kok bagus luwih dewa ediane jalan ninggen niku sing bagus siji sing elek diduntel sing endi ali kok sing isor iku niku menungso potrewelu sing dhuwur niku kaya lampor ya niku sing mburi dhewe niku menungso kaya kethok andrim wis kaya terlalu remeh sing penting urip aku cuma kaya mandur apa mandur lampor ra mandur apa dhewe ki aku sing mburi dhewe kaya anake dhewe madrem yen masamu kaya sedewa ngomong waton iki wer duwe ayo ngaku jenengmu sapa ayo ngaku jenengmu sapa kowe le aja mati tanwaran kowe le ayo ngaku wah dan sulku kae madane ayo ngaku yo karang syaratane ngono kae kaya wer duwe kae nang omah yo ngono kae apa ya kok karo bojomu aku tulung dikono wedan ngono bojone ayo aku laden arep madhang ngono ya karang wong iki dhewe-dhewe seratane go mulane kuwi ayo ngaku jenengmu sapa ayo ngaku jenengmu sapa dingendikane teh mungkin ndak malah damel susah panjenengan lagi prihatin lagi susah saya susah gantiau kita kemarang ini ono wadi bulus segala sepapan tumbak ngabak biojat tinggaran mayang ngamuk biojat motor wadi bulus mengerti iki promo dalam tingkatun trigarto aku patih Wrekso Danu patih Wrekso Danu ya dasarnya untuk sing mburi sapa tumenggung Sudiro Joyo Dirgantara waduh jenenge jan aku heran coba kok Sudiro Joyo mungkur tekan matane lho matamu lho Sudiro Joyo Dirgantara kae ora kae sing kaya trewel sapa aku gareng gareng kok 10 gedene tetungguling ora gareng sing dhuwur sapa Petruk kantong bolong Petruk ya sing lambene kewer-kewer sapa maju waduh ana wong kok nigilik rupane kaya ilmu bumi men kanane aku tantangan karo kowe tantangan apa jenengmu sapa jeneng sing napa sing tuwa sing nom sapa sing tuwa sapa sing ne siapa apa bapak sing ne mbokmu sapa sing ne bapakmu sapa sing ne si mbokmu bapak ngono tuwa ora menyang-menyang ngaku to kok ngene ora ayo ngaku Mas Bagus Mas Bagus Mas Musiran Mas Musiran Mas Cemenom Mas Cemenom Mas tulung buriku sampuluken Mas tulung buriku sampulan oh ya oh iya kowe wong sing kaya kethok antrim diterno kowe ketemu cendho-cendho lakon tak juing-juing batangmu kowe tinggal dhewe wali tinggal dhewe duwe arep aku nang ndi Den ngelutake jumangkeng suku kedheping netra kereng teking ati ora kemacut bali
yang badut ora kene badut wani karo aku sing tak wedine apamu adalah kowe satria ora ngapira dedeg piadekku lemar klemen tak kapur pendek saut bangkamu seperti batu dadi kelar pati antem godho wesi nula garing modal sambato wae modiar yo rek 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 apa rek garing malah semaput menku jatah udut apake aja lah ngene jadi kerajaan udut, atadol. Malah didol kle-kle. Edan-edan. Diantem wong sing kaya trowelu mau aku. Terus pundi Gusti Patih lingkus penak labrake rasa melu.
Lolo garek kula garek yen nanteping tangan ora tak gawe rasa lha pripun Dik namake siung wah yen wong sabrang iki sok ngono kuwi sing nggo andalan iki siung ngoten lho iya mengkono lolo garek dipercaya mawon Dik iki dipateni iki meteng-meteng dalan kumpul sedulur ras tidak kumpul mergo di giri kudu arek mati mbel gedes niku wae iya mengkono Petrus nggih ngasta jempari terus dipateni mawon aku nek mateni menungso dosa ora mboten wong niku klebu kepalang panjenengan aku lan para kadang lagi nedeng-nedengi prihatin mengwen aku dosa mundak malah ora bisa rampung nglakoni prihatin mengke ana dosane kok sanggan oh iya ngasta jempare nggih Dik dilepaske terus ben mati ngoten ben kapok ora dipateni tuman mengkono Petrus nggih nolo gareng kula nggak karben bisa lempeng nggonku nglepaske jempare aku kur matur nganggo munggah oh nggih mripatmu tutuk ana munggah malah menceng nggonku nglepaske jempare ora bisa pas guru lan ora bisa tatas kati langgane oh nggih tutupi ngeten iki napa iya kowe tugasmu rek bene nglepasi jembare pas enggak ong ing ong ing ong ing ong tualolo ing meneh hong ing ong ing ong tualolo pondoro meneh ong ing ong pondoro meneh ong pondoro meneh ong ya gawe do medun kuyo ae keblong ae aku Dek ngatos-ngatos Dek
Gusti Patih ilang tak kedhik mergo saka satriya sing jenenge Gedhi Wrahanalaya Witrana Wele. Tak atur-atur Gustiku ora mejane sirahmu nggo keset munggah sare wele. Ana ing parimun kang dinuwun dusun Pandhanewangi